Bismillahirrahmanirrahim. Hunafa'a lillahi ghaira musyriki nabi. Wa may yusyrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi rihu fi makanin sahih. Dzalika may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Lakum fiha manafi'u ila ajalim musamman summa mahilluha ilal baitil atiq. Wong-wong apik niku sifate hunafa alillah. Hunafa hale condong kabeh, mengarah kabeh, menuju kabeh lillahi maring Allah. Hunafa hale condong kabeh atau mengarah kabeh, menuju kabeh lillahi maring Allah. Maknane muslimin tegese nyerah kabeh, Islam kabeh. Nyerahno urusane kabeh, adili natur halim minggir kabeh, menghindari kabeh. Ngadoh kabeh. Angkulidinen saking agama apa wae. Wong sing bener iku sing ngadoh sangka agama apa wae diwajibi saliyane agamane Allah. Orang-orang yang menghindari dari semua tatanan liyane Allah hanya menuju ke tatanan Allah. Wira musyrikin hale orang lakoni syirik kabeh iklan Allah. Tak kidun utawi iki dawuh wira musyrikin nabi ku nau kiti lima maring perkara koblo kang dene iki dawuh. Wa huma ta dawuh wira musyrikin nabi ku halani hal karone menawi sanging wawu. Wawu tengene domir wasani ku kala domir sama. Waman te sapane wong yusyrik ku nglakoni syirik sapa man billahi lan apa. Fakaan nama korro mongko kaya jungkel sapa man to jatuh sapa man sapoto sing gugur sapa man minat sama saking langit saking dhuwur. Pas jatuh saking langit fatah tofuhu mongko nyerobot utawa mongko nyerobot ku ing man apa atoiru manuk. Tak kudu tegese ngalap apa toir ku ing man disuraten lan cepet. Autahwi utawa ngedono utawa ndulurungno utawa napa nggih menggunjamkan bahasa lebih lawan manapa arifu angin. Manane kuski tuhu tegese nyeblokno atau menggempaskan apa angin, nyeblokno apa angin to. Cara bahasa Indonesia lebih gampang menggempaskan apa angin kuwi man di makane ing dalam panggonan tahikin kan sisai tegese ingkang bahwa mengkote man iku layu ora kena den arep-arep kok pola selamat teman. Zalika al-amru dalik. Zalika utai perkara sing dadi urusane wong ya zalika mengkono-mengkono iki. Yuqadaru dan kira-kira napa blaus durunge dawuh zalika apa al-amru apa dawuh al-amr. Iki oleh ngeropi maksudi al-amru zalika. Utai urusane wong sing nglakoni syirik ku zalika padha karo ceblok ka langit. Muktadaun iku katerkep dadi muktada. Wa man tesapane wong yu azim iku mulyakna sapa man sya'airallahi ing pira-pira siare Allah. Fa innaha mongko sak temene sya'airallah. Fa inna ta'zima mongko sak temene mulyakna ning siare-siare Allah. Wa ya tisair teng ayat niki wa al-budnu iku kewan unta alati kang sudah kang diasiana apa al-budnu lil haram maring tanah haram. Di antus tahsana gambar atau den hias apa al-budnu wa tasmana lan den lemokno so kata samin. Watus tasmana lan den lemokno apa al-budnu. Utai wong sing mulyakno sya'airallah iku minta wal qulub iku saking takwane ati. Inhum saking wong akeh. Wasumiat lan diarani apa al-budnu, kewan-kewan diarani sya'aira ing pira-pira siar. Li isariha krana ora ngekeki weruh kewan bimaklan perkara urafu kang iso dikenali apa kewan tu al-budnu wa bi iklan. Anaha sak temne kewan wa al-budnu wa iku hadirin dadi hadiah. Contone katok ni hadidatin kaya dene melukai kelawan manane itu jaret orang Jawa dijareti kelawan wedi. Ditandai ini maksudnya punuke itu dijaret kalian peso bisa namiha ana ing punuk sanam punuke unta. Jadi ada tanda tertentu sing nunjukno nek iku kewan hadiah. Lakum tetep kedue sira kabeh fiha ing dalem
Lakum tetep kedhe sira kabeh siha fil budni mana ude boro kemanfaatan. Karuku biya kaya dene numpak al budni wal hamli lan gowo alih ing atus al budni. Gowo mak ing perkara lae dulu, makane ngekeki beban. Nggih cara riyen gak ana kendaraan anane unta. Mak ing perkara lae dulu kang ora bae napa mah ing manape. Ila ajalin tumeka maring tempo musaman kang den sebut. Waktu nakriha tegese waktu nyembelih ning al-budni. Suma mahiluha mengkono li utawi jatuh tempone nyembelih ning al-budni. Makanin tegese tempat. Atau makani khilli nakriha tegese nggon tempat halal nyembelih al-budni iku ilal baiti maring omah al-atiqi kang tuwa banget. Kaya tuwa. Manane ing dawu tegese ana ing sandinge tuwa. Lawal muradu de perkara kang den kersakno lan dawu al-baitul atiq iku al-haram iku tanah haram jami'u wis kabehane haram. Jadi istilah al-baitul atiq niku wal muradu de perkara kang den kersakno iku al-haram iku tanah haram jami'u yo sekabehane tanah haram. Boten sing sekedar seputar napa masjid kuafir. Walikulli ummatin ja'alna masjid. Walikuli umatin nani tetap ke saben-saben umat jamaatin eksis kelompok mukminatin kang mukmin salafat kang siwat sapa umat qablakum sing sira kabeh. Jalna gawe sapa ingsun mansakan ing nggon ibadah sifat khidin masdar. Mansakan mansikan wa bikasriha mansikan. Ismu makan ini iku panggonan. Zaphan tegese sembelian kurban kali dadi kurban maka ana tegese panggonane kurban lias guru. Supaya eling sapa ngake isma wa ya pada awal lama ing atas perkara roza kok dene sapa wa ing ngake nimbahi makilan ami saking kewan raja kaya ai dadap gak tegese nalikane nyembelih anak fa ilahu mongko de pangeran sira kabeh wilahun pangeran wakil kang siji fa lahu mongko maring Allah sarasan aslimu nurut sira kabeh ing kudu tegese nurut sira kabeh Wabas sirlan ngekei berita gembira siro al-muhtitina ing biro-biro sing to'at al-muhtiina tegese wong sing to'at kabeh al-mutawadiina kang tawadu al-mutawadiina kang tawadu Bodo terangaken guys Dados niki surat haji nggih surat napa haji surat yang paling banyak membicarakan tentang haji Haji niku identik kalian al-haji. Dados tiyang niku nak haji, utawi boten haji, asal kepengin teng Ka'bah. Niku disunatno memberi napa al-haji. Al-haji ini semacam pesta daging itu. Pokoknya dimulai unta napa sapi napa wedhus. Biasanya kalau tak ngutip tenggene satu hadis sing dipakai dasar para ulama. Inna Allaha ta'ala istakhlasa hadzal din. Allah niku milih agama ini. Kemudian setelah Allah milih agama ini, wajah wastofa li nafsi. Dan Allah memilih agama ini spesial kangge zate piyambak. Wala yastufa hadzal dina illa taqwa, wala yusliha hadzal dina illa taqwa wa husnul khuluq. Dan agama ini hanya bisa jalan kalau dikawal oleh umatnya dengan watak satu lomo, sakoknu lomo. Wa husnul khuluqi lan budi pekerti ingkang nopo. Sae ala fajayinu dinakum bihima. Maka kamu ingatlah agama ini harus kamu hias siji kelawan sifat lomo, nomor kali sifat nopo husnul khuluq. Ka'bah dulu sebelum dikuasai Kanjeng Nabi, ini Kanjeng Nabi jadi Nabi umur 40 tahun. Terus diutus hijrah kinten-kinten umur 53 tahun. Dalam durasi waktu 13 tahun niku Ka'bah dikuasai Abu Jahal, Abu Lahab. Itu punya aturan yang sebetulnya anarkis, tapi tetap nguntungno. Aturan itu sebetulnya enggak sopan sekali. Ini ku tiang-tiang sing badhe tawaf. Ya perlu dicatat ibadah haji utawi tawaf niku jauh sebelum ada napa Islam. Tiang-tiang sing badhe tenggene Ka'bah nak badhe tawaf niku karo Abu Jahal DS kon nyembelih unta utawi sapi utawi wedhus. Mengke sing daging-daging apik jarene dikekno pangeran. Jarene nggih, jarene dikekno pangeran.
Berhubung pangeran boten doyan daging, sing apik-apik iku dipangan toh. Sing elek-elek dikekno fakir napa miskin. Itu disebut waqalu hadhihi napa an'amu wa harsun hijrun la yat'amuha illa man nasa'u napa bijamihim wa an'amun hurrimat duruha wa an'amu la yakuluna napa. Nah, ini bersamaan dok sejarah. Nanti kelihatan sekali betapa elek wong medhit. Wong medhit itu sudah ada wong dia kirim. Di medhit itu bahaya tenan. Sama rasa wedi sing disifat medhit, rasa wedi tobat langsung mawon betul wedi barang lan ono. Dongge wong saleh nak medhit iku marai fase ku masal. Wong ngombe oplosan iku wong lembar. Kadang wong saleh nyate apa? Iya, artinya wong fase duwe pengaruh wong nem mergo ngombe ngajak kanca, wis fase ngajak wong saleh mangan duku-duku dhewean. Berarti wong dolim ngajak kanca limo, berarti memasalkan kedoliman. Wong soleh ora ngajak wong. Ya Abu Jalil ini nak ape to waben menarik. Iku wong kon nyembelih kewan paling apik. Syaratnya kewan itu kudu ora tau ditumpahi. Wa an amun hurrimat duhuru. Kewan-kewan itu kudu ora tau ditumpahi, ora tau digogaru, ora tau digo sawah. Engko nak lemu disembelih khusus nggo pesta teng napa Kak. Jadi Ka'bah identik mbek pesta-pesta makan-makan. Cuma carane nyembelih nganggo nuansa sirik. Iku sing salah, tapi mayorane bener. Nah, Islam beda ketok medhit ambek pangeran Kanjeng Nabi diutus nak mara Ka'bah kudu ngekeki napa haji. Lah umpama Kanjeng Nabi ra ngekeki haji ya mesti dicap wong kafir. Atau dicap wong Islam sing pas-pasan niku. Sebelum Muhammad ape Abu Jahal. Dhisik sedurunge Islam ono mayor-mayoran kok saiki pasca Islam. Gak ono mayor-mayor. Lalu wong sing rapati seneng mayoran iku sakjane rapati Islam. Wong ayate ku jelas wal budna ja'alna halakum min sya'airillahi lakum fiha. Wong termasuk kiai sing sering mayoran. Maksudnya gara-gara niku sore. Tapi cuma mangane rapati aku biyen mangan akeh ora oleh. Tapi nak ora tau mayoran niku fatal. Paham ya, terus sampai masalah ibadah dikaitno mbek mayoran ini disebut ja'alallahul ka'batal baital harama qiyamal linnas wasyahrul harama wal hadiya wal qala. Mulane ana wong saleh medhit ambek wong fasik lomo iku awal luwih gampang nyepuro wong fasik nopo lomo. Mergo awal fasik ku merajalela iku gara-gara wong saleh medhit. Ayo wong-wong ngombe minuman keras itu ngajak kanca 6-7. Sing wong saleh mangan enak. Iya. Ya saiki misale kang hadis mansana sunatan hasanatan sunabi yo mangan dhewe. Iki sampeyan tak takoki pangeran pengaruh mbek wong dolen pojok desa dhuwur iki. Yo kathah niku ngene biang fasik. Ora perkara fasik, artine perkara lomo. Fasik masjid yo ora dipengaruh blok. Saiki ana ketua bajingan, anak gue ora tau dibagi duit, bubar ora. Bubar dadi fasik dipengaruh krana lomo ta krana fasik. Krana lomo. Nanti mulai saat ini kita obat, jadi masjid itu penyakit ekstrim, jadi nganti fase itu matal, mereka ditolak. Nah, kenapa partai politik yang menarik di bank partai kesolehan? Salah pun bayar. Kiai dibayari, dia berkorok, jadi bolak balik. Nanti fase menang, baru kayak apa? Bayar agak bayar loh. Iki penting kula aturaken dadi wong nyangka ngger wong wis saleh wiridan itu selesai dan sistem sosial itu ekstrim. Saya itu punya cerita ekstrim begini dan ini nyata, bukan perlu kalau sebut jenenge. Ada orang saleh itu mulai nyai nganti meh mati itu saleh. Tapi dia itu biasa ketat di anaknya karena takut syubhat, takut haram. Tapi anaknya yang APG ini yang masih puber. Dia pertama naik sepeda motor ya difasilitasi temannya yang fasik. Pertama rasanya delok TV nyetel tip yo difasilitasi temannya yang fasik. Walhasil intinya cerita saya akhirnya jadi cafas.
Kenangan dengan teman-teman faseknya dikasih fasilitas. Kenangan di bapak yang mau dipeleter tok. Tapi rantok nopo. Fasilitas. Barang pun kelimak, bapaknya nangis, kode pulau gedon kesoleh model pun keliwat. Jadi ini peringatan bagi konco-konco sing soleh. Medit itu dari jauh soleh, kenceng nilai medit itu dari. Tapi itu masalah medit dari pangeran wa mayu kosyuk nafsi faula ika humul muftihu. Wong sing iso ngilangi sifat medit, iku sing dadi bejo. Paham ya? Terus sama rasa muni lalu nak ulama terus bangkrut berarti mana masalah kan wong iman kok bertanya ngoten bab niku mayoran ning Ka'bah ning gone Masjid Haram nganti sakniki udah di syariat niku tiap Idul Adha riyen Nabi pengumane luwih ekstrem wong sing kuat korban kok ora kuat korban fala ya korban napa masjid ana ora oleh ndelok salat Id sing kelar korban dari sing di 5 juta kan kelar korban ora mungkin kali juta iku ora ora moro napa lan iki buat tentang desa saiki tak pikir cara nak korban wedhus mendhet 2 juta padahal rata-rata ana setengah desa sing di 5 juta wonten setengah desa berarti sing korban kudune normal ning Indonesia setengah desa rata-rata tak desa sing korban telu jadi riyen nanti wonten ancaman sampai mereka disebut wal budna ja'alna halakum min sya'airillahi lakum napa fiha. Jadi sampai kewan korban disebut termasuk syiar ya, termasuk napa? Syiar. Eling-eling ya terus Allah Ta'ala niku ngawal agama niki niku siji bisa kok lomo, nomor loro husnul khuluq. Nah iki mboten lomo gak dadi syariat. Terus kesuwen jadi kiai untuk salam template, ambil iso proposal yang pejabat. Jadi kesuwen tuh, sesuai lali nak kewajiban ngekeri, jadi uang nak kesuwen tuh, jadi lali nopo, jadi geleng-geleng. Jadi bahaya yang menasihatkan Nabi yang hadis niku, inna woha istakhlasu hadatina, agama istilah, tapi harus dikawal wala yusliha hadatina illa saqah, nopo wa husnul khuluq. Di agama ini hanya bisa dikawal oleh sifat lomo lan budi pekerti ingkang nopo. Iku kula ngrasakno tenan. Kula ngrasakno wong fasik kok kuwate ngono tetep mergo lomo. Wong saleh do kuwat uripe mergo ora lomo. Lomo ora kudu ngentekno dunyane sampe ya mboten, tapi sing lho misalnya sampean mangan dawuh Nabi zaman sugeng to amul wahid yakfi isna. Wato amusneni yakfi arba'atan. Uang rezekine wong sitok mesti cukup dipangan wong loro. Rezekine wong loro mesti cukup dipangan wong napa? Papat. Rezekine wong papat mesti kena dipangan wong wolu. Niku pun mesti. Saniki mboten. Kadang tokoh agama iku rakus dadi wong 20 dipangan dhewe. Iku ruwet. Enggak dong, misalnya sampean kiai gede. Ngerasa nak gak di mobil gak pantes. Secara psikologi agak di tabungan 200 juta agak pantas, gede orang di tabungan agak. Jadi Anda terteror oleh psikologi Anda sendiri karena Anda merasa kiai nopo besar. Kalau mau di desa juta dia cukup. Sementara kadang fasek-fasek di desa juta naksir kancane minum oplosan 20 wong. Artinya wong fasek-fasek di desa juta iso traktir kancane minum wong 20, berarti dia pengaruh wong 20. Kue wani jajakno kancam ngenteni di tabungan 10 juta. Berarti sing fasek tambah merajalela karena cukup 1 juta bisa rame-rame. Sing kuwi apa nyari atau kebenaran ngenteni uang Anda 10 juta. Lha iku sumari agama tutup jadi lagi terus-terus agama. Wala yusli hadatin illa sahha napa wa husnul Berjariwa dewe Nabi fa inna ma ahlakal ladzina kanu min qablikum asyuh. Sing rusak wong-wong sing kuwi sifat medhit. Karena sifat medhit itu wong mutus rahim, mutus kon. Wong anti mutus konco perkarane wedi kalong dunya. Nah, niku eling-eling. Bon niki kula ngaji di medhit. Usaha sangat. Tapi cara ilmu tasawuf, walian ilmu tasawuf cara berpikir iki peringatan kanggo sing
Sing arep-arep wong sugih lomo iku yo kliru. Cara tasawuf ya. Medhit ora ana cara tasawuf. Sing ana iku toma. Jadi cara wong tasawuf, wong kok ngukumi wong liya medhit mesti ditoma. Jadi kue misalnya ora tau nyileh sepeda motor wong ora tau utang kan gak tau ngukumi wong liya medhit. Wong kowe ora kepengin utang. Yo ora kepengin digawe. Angger darani wong liya medhit mesti mergo kowe apa? Ane saiki kombinasi antara ilmu tasawuf dan ilmu fikih. Berarti sing elek iku medhit, kitab kanggo wong sugih. Kitab kanggo melarat. Toma. Nah, ngono sing lomo ya aja krana keteror wong toma, sing toma aja diterusno. Paham ya? Jadi ora iso cara tasawuf nggih nyata to. Sampeyan iso darane wong Jakarta iku medhit, ora kenal. Barane medhit mesti tonggo sing tau utangi ra oleh. Utang kok cilai sepeda motor boten oleh. Gale cahayu kowe seneng ra ngara darani sombong, tapi nek kowe karep seneng terus mbok jawab nolak, sombong. Mergo duwe tomak kowe dikarep diseneng. Sesuk kira dikarep. Wis biasa wae kan. Mulai dorong tak tahu sing dikritik napa? Tomak. Nah modho ana wong kok nyaranno kiai kados kula misale kok kepengin di kiai sing apik sing sempurna kowe tomak. Engko dira sempurna gak arep arep napa? Sempurna. Jadi anggere ana wong arep-arep wong liya sempurna, iku berarti dhekne duwe napa? Tomak. Iku ya salah. Nah, ketika ini Said Abdul Al-Haddad teng anak soal kimia, wong ngarepno wong liya sempurna. Iku goblok-gobloke wong dene dhewe ra siap diarep-arep Nah, kita nuntut tujuan sopan itu keliru. Kowe ora iso dituntut nyukupi nafkah. Jadi sepele ora sopan. Dan kowe nak diujar-ujari, wis kita toleransi ra sopan, aku toleransi ra iso nafkah. Jadi satu-satu. Ojo kok kowe nuntut, nek nuntut dituntut gak sih? Paham ya, betul. Karena apa masalah korban dibahas dalam surat haji, mergo korban itu implementasi contoh sifat takok, sing sifat takok niku awal sing awal hadasi. Ya agama iki namun dijogo kalian sifat nopo takok. Ini ku nyata to. Cara Kanjeng Nabi Rona Abu Bakar ya tutup tenang, wong sing fasilitasi Kanjeng Nabi Abu Bakar. Bilal ini semua modal melarat tidak sabar. Orang-orang duit Abu Bakar ya takut dalam mobil. Ini pun takut saja kan. Makanya cara Bilal masih di dalam Quran hadis kaya apa kandidat khalifah gak melok-melok. Sing tuku awake melok nominasi. Mbok soleh Bilal tujuh langit penyelamat apa sinten? Abu Bakar. Nganggo duit kanggo abang. Nganggo duit. Iku ora iso. Makanya ketika nek hadis sing nyelamet agama sifat napa? Eleng-elengnya. Mayoran itu penting. Mulanya sifatnya Nabi Ibrahim disebut Quran apa? Sifat mayoran. Ketika Nabi Ibrahim ditamu malaikat, gambarannya Quran sebut pamalah kita anja'a bi'ijlin han. Orang anti suwi wis disembelihno pedes. Paham ya? Bermuni assalamualaikum pamalah kita anja'an apa bi'ijlin han. Jangan sedelok disembelihno pedes. Lah saiki wong sing lomo fasik-fasik. Temu kanca mayoran, sithik-sithik mayoran. Wong saleh iku medhit-medhit. Lah iki terus akhire lambat perkembangan saleh iku lho. Perkembangan saleh dolen. Pak. Yo ada kemenang mesti itu tersinggung. Oh, iki urusane ya, digunane ngaji udah dari barang sing ora bener. Bersama dengan motor Quran, sifat Nabi Ibrahim disebut Quran apa? Ketika ditamu dia, pamalah kita anja api ijlin. Jadi tamu orang pati tenanan jagungane wis ngongkon sadaleme cara kiai kon nyembelih nopo. Kowe nyembelih kita maju mundur maju ngene. Keputusane akhirnya nasi kucing. Jadi payah, mulane agama itu lambat. Agama itu apa? Lane lomo niku tradisine wong jahiliyah, wong fasik-fasik. Abu Jahal iku senengane pesta-pesta makan-makan. Lha iku nak nganti diilangi terus Rasulullah tidak menggantikan. Iku kok Nabi jinyak ape Abu Lahab Jahal. Lane ning kene urusan ibadah haji di sak paket nggih, napa sak paket. Terus disebut napa ja'ala wahul Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnasi wasyarul haram wal hadiyah wal qalai. Hadiah maknane kewan hadiah,
Wal qalaid manane kewan-kewan sing siap diperuntukkan khusus disembelih ning tanah haram. Jadi disebut summa maqilluha ilal baitil ati. Kok terus disembelih seputar Ka'bah. Imam Suyuti kuatir ngono ayat iki seputar Ka'bah wong nyembelih wedhus pinggire Ka'bah malah rusak kabeh Ka'bah. Mulai ditafsiri wal murad al haramu jami'u. Ya maksudnya ning tanah haram terus go sembelih pinggir apa? Ka'bah ya malah kacau kabeh. Lagi pentingnya ulama ya. Tadi terang ora dari Quran ilal baitil atik jadi kudu pinggir Ka'bah, pinggir Bam, pinggir malah kacau kabeh to ya wong ra tuwa ra tido gara-gara dinyembelih napa? Wedhus. Malah wago mau kena beduwi ku rusak gara-gara ini. Ane wal murad al haramu napa jami. Terus walikul li ummatin ja'alna man takaliyat kurus mawang gitu terusane ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Jadi ini mayoran. Saran kula teng sing ngaji kula nu tunggal dan ini saya lakukan. Semenjak kula nyai Bapak wafat 2005. Kula boten ate gak nyembelih wedhus. Ya wis lah, cilik lah. Kula sering takoki yang pertama kula nyai sakniki sama ditakok. Gus, kok wedhus wedok ada rombongan. Dan dari korban kudu powel. Wah, aku ora korban mayoran. Jadi cara kula, ini tidak hanya cara kula, cara semua ulama. Wonten kaidah mala yudroku kullu la yudroku kullu. Kowe nek ora iso wedhus sing powel, mergo powel urung bisa. Ayo aja terus blas. Cilik-cilik lah, priang-priang lah, gitu penting. Lha ngene kok kaidah, dadi mala yudroku kullu la yudroku kullu. Jadi barang nek ora iso ideal, aja kok terus blas. Paling enggak anak bujung gak tau mak ngenteni bagian kertekan paham ya. Gue pulang jarang nyembelih waktu itu, kadang nih waktu cilik, penting nyembelih. Mereka mau al-maisur la kutubil maksur, malah yudroku kullu la yudroku kullu. Ya misalnya rapi itu ayu ora, rapi kudu lima liha wajah malio hatabia, kudu ayu nasapi ape, percaya apian, terus ke ape rapi. Ya saat terakhir pokoknya wedok. Tunggu, ora iso. Ojo kok terus blas, ojo kok terus apa? Lah, mboten pancen adat di Jawa keliru. Angger kiai-kiai marat-marat iku ora kelar korban. Niku terus ora ya ora nyembelih wedhus. Akhire kan marah-marah dikai wong. Misalnya rapat blas tuku daging 2 kilo, pokoknya iku yang mulai. Saya punya alasan kuat bahwa ini takor bila begini. Ketika tanggal 10 diharamno poso nganti tanggal 13. Alasannya Nabi apa? Mergo fa innaha ayyamu uklin wa syurbin. Karena ini hari makan. Ya saiki anak bujung to disebut Nabi hari makan, kresek ora ono sing ngekek ya akhire toma. Lah nek toma terus ngajili ke tempat kok kana lali konco, lali konggo. Kere berhenti, kere apa? Tapi alhamdulillah ini mesti sekolah sing anak kula juga angger wae korban. Wes kurulah cara bebak ya. Asaran ku kliru Allah dilebon penting mari wong lomo. Jadi paham ya, kadang wong kepingin wong kepingin ideal kudu empun nang itu. Jadi malah yudroku kullu nunggu la yudroku kullu. Jangan kalau tidak bisa semua terus sama kalau ngene tiyang ora hafal Quran. Ora wajib. Yang penting hafal tabarok. Ojo ora hafal Quran terus tabarok hafal opo ora. Mengapa mukul duduk? Kalau buatan apal hadis Bukhari, minimal apal Arba'in Nawawiyah. Arba'in Nawawiyah apal kafe, minimal apal kitab. Dari nama malu nopo dunia. Jadi supaya saya malah yudroku kullu, lah yudroku kullu. Cara tinggi tengah asbah al-maisur, lah kudu bil masur. Ngono kok raro. Paham ya, mengenai urip itu gitu. Sekali sampean mlebu sifat medhit itu bahaya. Bagi anak sampean kan enggak masalah, anak istri sampean. Tetep wis mayoran daging kan. Kalau sampean nyembelih wedhus rego 500.000. Anak, bojo, tangga, keluarga parek tetap mangan daging selesai kan. Nah, kalau yang berpikir kayak sampean satu kampung itu misalnya sepertiga saja. Sepertiga dari satu kampung berpikir kayak Anda. Kan tiap satu orang yang menyembelih wedhus kuru kan cukup wong 10. Dan yang berpikir kayak Anda orang 100, berarti ada orang 400. 100 berarti ada orang berapa? 1000 kan? Lalu dia cara berpikir, lana, modusnya cilik.
Tak gak keduman wong akeh goblok nek mikir ono bayangno wong lumoy wong 100. Lah kok berarti sing iso mangan wong itu. Jadi saat itu orang korban wedhus poel tapi wedhus guru kabeh, tapi saat itu mangan daging. Lu minimal nabi ngaramno poso iku sumbul. Lah yo dino itu isi haramno poso lah. Bareng di haramno poso tetep tempe. Wah yo repot. Saiki kaya mikir ngono kok ora iso. Saiki nabi to wis ngaramno poso. Jebule tetep kerupuk tempe. Sakit. Jadi Nabi ngaramno poso alasane fa inna ayyamu uklin wa syurb. Karena itu hari makan. Kulo mulai 2005 saat ini alhamdulillah toko-toko kan saya nana tuh. Sering mau guru-guru SD tuh wedhus. Tak berbandah anak gesbar. 2 juta kakean Gus. Nak 600 kuat. Tapi rasa sebelahnya masjid kok darani syariat aneh. Ngono kowe. Saya tak arah haram sebelahnya masjid wis ning omah ya. Mergo omah kok daduk apa? Syariat. Lha iku pentingnya terkenal ngalim. Jadi karena kula terkenal ngalim wong bebantah kan mikir. Lah dadi wong sing adili rawani meriang, ngadili terus. Ya paling gremeng-gremeng sithik. Tapi kula wis rawani jenenge nek terkenal ngalim ra enak lah. Cara gue teror-teror itu ra enak lah. Tapi ini penting karena ini agama harus begitu. Agama harus dikawal orang alim supaya itu tadi. Kula nu banyak niat ki wae. Kalau sekali adat medhit sampean toleransi itu bahaya ke depan. Kalau yakin piye wae kefasikan ini merajalela tetap gara-gara medhit. Ambek budi pekerti sing elek, termasuk budi pekerti elek utama. Napa? Utama. Lu coba, pengajian itu biayanya berapa? Itu kalau kiainya tomak, panitiane tomak itu habis berapa? Tomak itu ngentek-ngentek itu. Sebentar kadang wong fasik itu Jadi kadang wong fase gawe kumpulan apa jagongan ning gone perapatan ngono saling enggak berharap. Bar makan-makan bar mulai. Kadang kita sing wong saleh ketemu wong sugih ndi sing traktir. Sawane wong sugih tersangka. Kudu sing bayari. Lho kok biasa jajan bayari wong sugih. Jadi tomak itu harus dilawan. Kalau ndak Anda akan memposisikan wong sugih tersangka, nak marung kudu sing bayar, nak lunga kudu sing nyilai mobil. Itu fase itu soleh yang fasik, itu bahaya. Agama mbak atur ngono. Lan kula nu biasa lu ngomong lebih mandiri, kalau tak latih. Itu jenengan wong alim sering ngomong dhewean. Aku ngelatih lawan tomak. Jangan sampai ada dari orang alim terus mentersangkakan sekian wong sugih. Gara-gara fasilitasi Anda. Nah, agama itu harus dikawal 2 orang itu, yang lomo dan tidak tomak. Wong fasik ora tomak, wong fasik uga. Fasik itu mulanya menarik. Sama dulu bajingan-bajingan wong. Jajak orang kancane serius. Semua kan apa? Ora. Kancane mulai dibano. Wong saleh wangen. Tadi terus tersinggung, omongan kasar tersinggung repot. Bajingan dipisah kancane tenang. Padahal etika wong saleh in udia yakbu nak dilarani iku nyepuro. Iku pancen sing lakone wong fasik. Wancuk kowe lagi teko tenang ae. Wong saleh dipertemuani sithik anu atine loro mutung. Lha iku pintere setan. Setan iku. Setan iki. Ayo wong paling sering mutung kiai ta wong fasik. Ya. Ngajian opo tersinggung lho mutung. Mulane kula mau datang ihya niku. Wong saleh iku kudu maca wong fasik. Wong fasik kuwi bandel dari Imam Ghazali, wong fasik kuwi napa? Bandel. Jangan-jangan kefasikan merajalela iki di antarane dosane wong saleh-saleh sing medhit. Ngendikane Nabi, agama ini hanya bisa dikawal 2 hal. Niku napa? Wala yusliha hadzina napa illa taqa wa husnul sampai terus adat-adat. Kalau ini haji ya nggak tergolong ya buatan juga, yang pulau ini banyak narasi juga. Tapi pas Idul Adha tanggal 9 itu lagi nyekel duit ini sekitar $300, $100 itu lagi betul rupiah, betul dolar, betul rial. Hampir saya putuskan tidak korban. Tak pikir korban itu $200 resmi ini Bank Arroji, urusan Arroji, bank resmi. Waduh $200 nak korban. Kalau orang ngerti ya tapi turu mesti kepikiran ayat soal. Ja'ala wahul ka'batal baital haram wa qiyamal linnasi wa syarul haram wal hadiyana wa.
Wawune nek wawu atas cara sumanung kok wawu sak paket. Mosok wis ro Ka'bah. Uang cara paket sak paket tapi haji. Apa turu meneleng-eleng ngono. Tangi turu. Akhire isu kula ngoro bang bayar $200. Sekarang ini pun Gusti tuku wawu atas katanya. Tuku wawu napa? Atas. Jadi uang nek cara Ka'bah sak paket ya Allah wahun Ka'batal Baitul Haram Tiyamal Linnas wasyarul harama wal ya wasyarul haram karwan tak paket kan jenenge kaji mesti ning bulan haram kan mergo Dzulhijjah kan bulan haram wal hadiah jadi kula korban nganti lihat lali niat pun Gusti tumbas wawu atap perkara ne atape wawu tak paham tidak ada wudu ya bangsa wudu pasti wudu aku mbak isi aku mesti bangsa wawu kena kabeh kan. Nah, saya kaji korban ya bukan alhamdulillah kurang paham bahwa atap dari gak apa-apa. Ora usah mbok kafaroi, baru kayak gak paham ora kena top. Tapi jelas wawu itu berkuah apa? Nah, wawu limut lagi jam'i kudu sak pakai. Sehingga ja'a zaitun wa amrun wa bakrun ya teko kabeh. Mane sing kaji bar ngaji iki rada lara perkarane kebebanan wawu napa? Tapi nak tengok liwat ya pun keliwat paham. Di kodok yang salah tidak benar yang kasih. Kok ibadah itu terus terakhir semua makiluha ilal baitil. Korean zaman jahiliyah itu jelas Abijal sering pesta. Ya ini disebut apa wa qalu hadhihi an'amu wa harthun bisrullah yat'amuha illa man nasa'u napa bizamihim wa an'amun hurrimat zuhur. Kurima dulu itu an'am sing ora tahu ditumpaki ora tahu dipekerjakan demi nyepesialno badhe didamel korban tengkak. Mergo sapi paling apik utawa unta paling apik iki disebut tenggene surat Baqarah niku. Syarate sapi sing disembelih Nabi Musa kudu disebut innaha baqaratul la dalulun tufirul ardh napa wala taqtil harta musallamatul la syiata fiha. Jadi sapi sing apik sing ora tau dipekerjakan. Wala taqtil harta ya ora tau digo brujul. Musallamatul la syiata fiha. Sing ora ana cacate blas. Lha iku Abu Jalal pula nglakoni malah kewan-kewan sing apik digo korban. Kontane sekedar ditumpaki wae ora oleh. Kudu lemu. Lah akhire Nabi go ngimbangi iku nyaratno korban syarate ora picek. Ora pincang, ora kuru, paham ya? Iku asal usule ngono. Aku wis ora ro, mergo ngaji kok tak kripto, dadi ngerti-ngerti. Pokoke syaratnya korban ora picek, ora pincang. Iku ana asal usule zaman Abu Jahal lebih dari itu. Syaratnya kudu lembur atau ditunggangi. Syarat Nabi wis minimalis menapa? Ya tapi keliru nang Islam bareng gak memenuhi syarat terus ora nyembelih blas. Terus tomat, terus hancur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gerak kebagian nak gremeng. Wong nek ana kanca akrab, padha pada wong liya. Mane mulai besar eling-eling ya. Wedhus-wedhus guru disiapno paham ya. Wis ora usah sebelah ning anggar masjid mari fitnah. Pokoke ayamu uklim wasyuk. Jangan kok cara malah yudroku kullu la yudroku kullu. Al-Maisur la kudu napa ilmu. Bona ngandel kula. Dadi kan Nabi dawuh ayamu uklin wasurbin sumbut. Alhamdulillah umat kudu mayoran. Mesti haram poso dibeli mangan kerupuk mbek sambel iku wae. Take sing haram poso, wae take sing napa? Oh, sarwan di haram poso ben napa baik. Alladzina al-mukhbitin sinten alladzina rumade wong akeh ida dikira kang nalikane disebut sapa Allahu apa. Wajilan mongko wedi eko pas tegese wedi. Apa kulo burung biro-biro atine wong akeh. Wasoti ini nang nang sabar kabeh. Sabar kabeh alama ngatasi perkara asuk kang kenane apa mantu wong akeh minal balaya sang biro-biro bala. Wal muqimi sholati lan sing nglakoni salat ya apa dia dalam biro-biro wektune salat. Wami malang sanging opo wae rozak nakang rezeki ingsun. Wami malang sebagian tangga perkara. Rozak nakang rezeki ingsun ing wong akeh yen iku ora padha nglakoni infak sapa wong akeh ya kasuk kakuna tegese nglakoni sedekah sapa wong akeh. Wal budna lan ing unta. Jam ubadanatin wa ya ali bilu unta.
Ja'alna gawe sapa ingsun ha ing al-budna lakum manfaat kedue sira kabeh. Min sya'airillah iku setengah saking siare agamane Allah. Unta sapi wedhus iku sing lemu-lemu sing apik termasuk siare Allah. Kenapa diarani siar? Mergo disembelih terus digo mayoran, nek ana wong Islam niku lomo. Lah nek mbok cancang ning omah mbok investasi gak siar blas iblis iku ora siar blas. Kok salah blas, kira kados napa? Salah blas. Lakum tetap dadi sira kabeh fiha ing dalam unta khairun te ana kaapian. Nafun tegese kemanfaatan di dunia ing dalam dunia utama kang perkara takok gambaran siji apa. Wa ajrun lan yo ana unsur ganjaran sok ben fil uqba ing dalam akhirat. Fat guru mongko ing sira kabeh isma wore arane Allah. Fat guru sapa. Isma wore ing asmane Allah alaiha ing atase al-fitnah ai inda nafsiha. Jadi unta dadi ayate Allah nalikane disembel. Soapa hale ngadeg karo sikil telu. Wong Arab nek nyembelih unta wedhus iku boten digolino kaya wong Jawa. Jadi unta sing sikil ngarep kiwa niku dicancang, terus disembelih ndek ngadeg. Boten kaya wong Jawa napa nyembelih sapi gegere gak karuan. Didelok tak masjid napa? Boten niku nek wong Arab wae sikile sing ngarep kiwa dicancang. Ya mun terus disembelih kalian napa? Ngadeg. Oh imatan hale ngadeg ala salah sing ing atase sikil telu. Makku latal yadil yusra hale dicancang sikil ngarep sing kiwa. Faida wajabat mongko nalikane wis doling apa junubuha, apa lambunge unta, sakota tegese gugur apa nako ilal ardi maring bumi. Gak dan nakri sause disembelih. Bahwa iki ku waktu akli waktu wis dipangan minha saking unta, saya dipangan fakulu. Mongko mangano sira kabeh minha saking unta, insikum lamun karep sira kabeh. Wa timulane ngeke imangan sira kabeh alqania ing wong sing nriman. Alladzi dikuse wong yaknau kang nriman sapa lagi dimaklan perkara yuk to kang den paringno apa lagi wala alulan ora jaluk-jaluk sapa lagi wala ta'arudulan ora mlameri sapa lagi manane yo ora jaluk yo ora ngetokno jaluk yo ora mertemoni jaluk kadang ana wong muni ora jaluk sori tapi mertemoni jaluk padha wae ngono wal mu'tarra lan wong sing jaluk aisa ila dikuse wong jaluk awil muta'arrido utawa mertemoni jaluk. Kadari kaya mengkon-mengkon kabeh mislah hada tasiri tegese padane iki lan ngatur. Sakur nang ngatur ing sunah ing kabeh laku manfaat kedhi sira kabeh. Unta iku manfaat dadi ayate Allah bi antun haro. Gambare ento den sembelih apa unta, watur kabeh lan iso den tumpaki apa unta. Bi antus hara watur kabeh. Wa illa kok lamun ora diatur Allah, lam tutik mongko ora kuwasa apa unta. Umpama unta ora didesain Allah sedemikian rupa itu tentu ora kuat nanggung nek ditumpaki wong. La'alakum nawana sira kabeh utas guru ora iku syukur sira kabeh. In ami ing nikmat ingsun alaikum ing atas sira kabeh. Layana ala ora iso mendapatkan Allah ing Allah, ora iso ngentokno Allah apa lukumu apa daginge unta wala dimau halan ora kete unta. Meskipun ngono kabeh sawise nyembelih iku ora kok Allah iso diteror ambek kakean unta ta daging boten. Sing saged menekan Allah supados ditampa namun takwa layana lawaha napa luhumuha wala dima ela yurfa'ani dikesara den angkat apa luhum lan dima ilahi maring Allah wala kianal tetapi ini mendapatkan ngentokno ing Allah wa takwa wa takwa minkum saing sira kabeh ayurfa'u dikese den angkat ilahi maring Allah minkum saing sira kabeh wal amalu amal as-shalih kang saleh al-khalis kang murni lagu maring utawa lagu kedhi Allah mali mani semertane iman. Kadali kaya mengkono-mengkono kabeh sakro hang ngatur sapa wae ing nakwa lakum kedhi sira kabeh. Ditukar biru supaya maca takbir sira kabeh Allah ing Allah. Alama krana ngatur perkara hadza kang maringi hidayah sapa wae ing sira kabeh. Arsyad gum tegese nunjukna sapa taala ing sira kabeh lima alimi dini. Maring pira-pira gendera-genderane utawa siar-siar agamane Allah. Wa manasiki haji lan manasik haji Allah. Wa basir lan ngeke ibu bunga sira al-muhsinin ing pira-pira wong sing nglakoni kaapian ilmu wahidina wong sing nglakoni tauhid. Inna wa ta'ala yudafi'u namengi sapa Allah utawa nggih cara iki kono maknane namengi utawa bela sapa Allah. Anil ladina amanu saking wong sing iman. Allah selalu bela wong mukmin wa ilal musyrikin sangka terore utawa penyelundupane wong musyrik. Wa ilu teror sing nyolong lho maksude nyulik zaman ini nak rawan culian iki zaman riyen. Allah selalu nglindungi wong iman dan ora terjadi penculian yang dilakukan orang musyrik.
Inna wa ta'ala la yuhibbu seneng sapa wa ta'ala kula khawanin. Ing saben-saben wong sing khianat di amanat ing dalam amanate wong kapuren kang akeh ngafiri nikmati maring nikmati man. Bahwa DKP al musyriku naiku pira-pira musyrik. Maknane di makna anahu al makna te maknane anahu satana wa ta'ala yu'aqibu nyiksa sapa wa ta'ala ing al musyrikin. Udina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udina den paringi izin. Kulo tak terus cerita lomo kersane untuk barokah cerita niki ya. Yang iki ajarane pangeran ya. Nah niki namung pemanis ya, artinya pemanis niku boten enten hadis sahih tapi mudawwal teng kutubul ulama. Dibukukan di kitab ulama. Suatu saat ada seorang wali mimpi di dekat Ka'bah. Dia itu mimpi untuk salam ya ketemu Rasulullah gitu, terus Nabi itu titip salam kan tiang di satu kampung ya. Orangnya namanya Sia. Ternyata Sia itu orang Majusi. Wes Majusi ngawin anak itu. Jadi wong Majusi itu agak beragama. Dia ini udah anak ayu, jadi bareng perawan gede mikir, wong ngetak rumah aku ayu tak kena uang goblok sendiri. Jadi orang mikir dulu ya, sarap kan. Jadi ya cerdas tapi wong ayu tak rumah gede. Kok tak kena? Walhasil di malam pengantin itu tiap badhe dikumpuli wonten imro'atun sing ajis wong wedok sing lemah mriku. Angger mriku diparani mulai. Wah angger gang sedelok mriku malih sampai 3 kali. Walhasil mbek wong majis itu dibedak. Ternyata orang tua itu punya anak yatim banyak. Ditanya, "Ya ibu-ibu, kenapa kamu begitu?" Nggih kula nu nak badhe nak ndelok anak-anak saya kelaparan, niku kula kepen njaluk jenengan. Tapi kalau saya ingat Anda majusi saya tidak jadi. Mosok wong muslimah njaluk wong napa? Najis. Tapi anggar kula mulai roh anak kula kelaparan, saya tidak kuat ingin minta lagi. Dari wong majusi yo, jenengan teng dalem mawon kula pakno ya. Tapi temriki mawon. Dipakno dipikir dia, padahal dia seorang kaya, terkaya di kampung itu. Digawa iki. Baru kaya niku Allah ridho. Terus untuk hidayah. Ya terus. Nah cerita itu tidak ada yang tahu. Dua orang si wali tadi, dia ini mikir. Mosok Nabi salah kirim salam. Mereka orang itu apa? Akhirnya gak kuat ya. Serana dia tetap diparani. Barang diparani. Cerita si wali ini. Akhirnya masuk Islam yang mati. Berkejar yang mati si. Cerita itu sing roh mau aku ambil wong itu. Wong tak disorang. Kok Nabi murah, Nabi tenang, Nabi kok Nabi murah, Nabi tenang, Nabi akhirnya masuk apa? Islam. Dia baru kaya lomo. Dia baru kaya lomo. Tapi walian, ini ramesin-mesin ini. Ramesin-mesin ini, tapi ini malah hadis soheh. Yang walian itu hadis soheh. Paham? Tak labah itu soleh-soleh sohabat. Orang-orang sohabat soleh-soleh sahabat. Lakopane hamamatul masjid. Merpati ini apa? Orang-orang sohabat berkejamaah atas nopo. Sampai sohabat sampai melapori hamamatul masjid. Merpati ini masjid di salah. Ini rata-rata. Tiap bersalam langsung melayu mulai. Biasanya Nabi itu janggal. Tak kok ya salah bagai tiap bersalam kok melayu mulai itu. Pulau nu saking marah ya Rasulullah. Bujuk pulau ini ngenteni kelambi sing pulau itu. Kesakit di sholat ngenteni kelambi gentenan sampai nopo pulau. Tidak ngambil ke melarat nganti ngono, sampai orang nganti ngono bang. Walhasil, ini waktu itu berbulan-bulan, bertahun-tahun. Biasanya betul kuat salah. Saya Rasulullah, bahwa pulau ini juga nggak ada juga. Kaji Nabi saya ngendikan menawa apa yang mulai kubah nasibem. Dan dia dirayu menang. Mulai kayak misalnya di wiki, kiai kayak Nabi itu nggak sebut ini, padahal dia ada Nabi. Maling kali rugen, Mustafa di ijazah rugen juga. Mana apa yang ini niru Nabi jawaban Mustafa. Mana apa yang ini tapi wong ora terima, wong ora terima tidak. Sampai 3 kali walhasil akhirnya Nabi ngendikan bareng berkali-kali diminta, ya Allah, kula nyuwun supaya salah bah juga. Jadi ra kuat juga Nabi dituruti. Terus mulai wedhus sewa kae. Wong Arab kok wedhus kuat. Wes pertama niku mulai raja ma asal dulu sesuai 5 waktu raja ma terakhir mau Jumatan tok.
Dawet itu tiap 40 ora zakat kita. Bulan 80 berarti nabo kali. Akhirnya suatu saat bareng salah baca tahu Jumatan, setelah tahu kabar gue sibuk, pedusnya mau final jalan, pedusnya mau nabo final jalan. Akhirnya Nabi ngutus utusan zakat. Barang pedusnya wis akeh iso gue hitung kan. Misalnya pedusnya 1000 mau kena pintu. Dia nak 80 niku loro lah. Ada tiap 103 loro lah. 1000 berarti gitu. Nah, wong satu C 3 loro berarti 20 nih. Tapi di mana 25 gitu. Langsung nih. 25 mana 25. 25 wedhus. Bareng dihitung sak laba jadi kurang ajar cangkeme sak laba elek tenan. Mulane akhirnya dilakoni sak laba ngutang luwak niku mana sak laba ora ono luwak. Sahabat itu tersinggung gara-gara sing narik zakat diomongi ngene. Iki ra zakat iki. Iki pemerasan. Jadi inna hadhihi laysat zakat, innama hiya kharat. Jadi iki ku apa? Pemerasan. Sahabat itu tersinggung. Jadi matur ning Nabi. Matur ning Nabi tersinggung wis medhit iku mesti cangkem elek. Itu wong nak medhit itu kombinasi dengan apa? Cangkem elek. Kalau gue jadi wong larat orang ngekek itu cangkem elek. Kok ora mergo itu terang ngekek. Cangkem apa? Jarang lho medhit ra cangkem elek. Untuk barang elek biasanya kombinasi. Jadi kalau dia ana wong njaluk wonge sehat, pikiran itu terang ngekek itu ambek support mergo apa? Ya. Karena saya pengiran nak salah kita, medit-medit kok, cangkem elek kok, orang kombinasi, pak, rata apa? Kombinasi. Tapi rata-rata elek itu mesti apa? Kombinasi. Kayak gue medit sama keluargamu, benar-benar medit guru, terus ngono kita medit itu salah, mesti kombinasi. Tomak neng kiai untuk korban akhirnya mbak kiai. Tadi gue ragu tok, panitia salah nopisan, jadi dia salah liwong, telu kan. Jadi medit, komentar, hasut, wajib. Kombinasi itu kok kombinasi. Terus akhirnya walhasil ambil Allah rasi paringi tobat. Jadi betapa dosa medhit itu nganti nyinggung pangeran menyinggung Rasulullah. Akhirnya salahnya tobat. Tobatnya tenanan. Soal Nabi itu betul dosa ke atas di atas zakat. Tapi be Nabi rapi. Ya be Nabi nopo berbentuk rompok. Maka Allah pun bertempurun tersonompo. Lan disebut wa minhum man ahada wa hanawa lain atana min fadlihi lana sattaqanna wa lanakunanna minal sholihin. Tapi falamma ataru min fadlihi bakhuluhi wa tawallaw wa hum muridun. Akhirnya jadi fa'aqabarum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yaksibun. Lalu dosa medhit itu kepengen tobat ora nampa. Barang kanjeng Nabi wafat, sudah intakola ila rohbi kila ala Nabi mun pindah teng alame pangeran. Ya Nabi Bakar. Abu Bakar rawani, aku rawani wong zaman Rasulullah rawani nampa meneh aku. Abu Bakar kapundhut Umar gak wani meneh. Akhirnya tak laba itu mati ning era Sayyidina Utsman. Itu bisa medit, tapi itu pada orang gitu. Jadi mumpung sampean urung pati medit teman-teman bahagia. Mergo ana fase iki. Jadi sampean lomo mergo ana nopo fase iki. Lha iku jogo fase kemunak panjen iku jogo lomo. Perkarane fase lomo luwih gampang didelok Allah tinimbang soleh nopo. Wong maju si klirune ngono baru kaya lomo untuk nopo. Tidak. Ya lomo aku kudu duwe. Kasus lonte ya hadis soha. Wes janiyah wak lonte. Melaku-melaku ketemu asune ketok lesu lonte ini medun ning sumur. Mek bani diombek. Lha wong kok matur nuwun. Mergo lomo padahal kombinasine lonte kombinasine mbek asu. Ora pitik ta kucing iki diombeni lu asu. Sing cerita hadis iki diombeni asu ta pitik. Ya yo pengen berarti lomo iku meneh ada mbek kucing, mbek asu ya. Asu. Ya sopan iki ngoten, sopan wae terus masuk ambek atu ya, mbek jalan ya ambek sopan. Jadi nek ana jalan liwat ame sampe tuwa ambek. Lha kan kiyen lho, masyhur sampean waca teng Ihya, kita fokus ning kula. Di antara Nabi Isa liwat mbek kaum Khawari, ini liwati celeng ning tengah dalan. Nabi Musa nyingkir. Nabi Isa nyingkir. Dari kaum Khawari niku trimo celeng mon kok jenengan nyingkir.
at-thariq benana mustarab. Iki dalane wong akeh, termasuk dalane nopo. Bareng mlaku-mlaku meneh iki cerita Husnul Khuluq. Ana asu contohnya ya asu. Asu mate wis mambu. Wis mambu buat kaum Hawarian nutup napa irunge. Ma antana hadal kalb. Cek mambune napa jenenge? Asu iki. Nabi Isa oleh ngendikan lucu. Maaf ya dosinna, tapi untune ku api. Cek api ya untune api. Maksudnya api mati seolah untune pergi bisa tetap api. Kaya senyum ketane. Itu Nabi Isa. Maaf sana sinna. Dari Imam Ghazali ngomentari Dawe Nabi Isa, betapa seorang nabi itu inginnya melihat sisi nopo positif. Saya itu hilang tapi wong soleh zaman akhir itu hati ini itu medit sampai cangkem elek. Fasik, ngomongin wong dia saya nak itu, ini buat tenang. Dia nak suami soleh, dia itu bisa kok waktu sendiri. Atau misalnya malah oleh, misalnya itu jangan sanate. Tidak medit buat tenang apa? Nabi biasa misalnya, anggap pas posisinya Nabi Ibrahim masyhur misalnya ufilakum walima ta'buduna apa? Minfillah. Ada Nabi gambar, anak sahabat diterang orang paham yang bikin sakilat ke umum. Siapa buat anak gue terang orang paham. Cara Nabi ada berapa? Sakilat ke umum. Karena Nabi nanti dibantah sahabat, wong semarin pun rokok gue gini, maksudnya cangkemnya. Sahabat diprotes, mau Nabi justru cangkem yang lebih nopo. Akhirnya Nabi juga sakilat ke umum. Siapa buat anak gue? Terkadang Nabi Dawud, nopo? Dibantah Nabi Dawud hal yakubun nas ala mana firihim au qala ala al-sinatim ila haqqa itu napa al-sinat. Wong nganti mlebu neraka kejungkel mergo salah napa om. Salah omong kadang wong nafsiri iku maknane omongan elek mboten maksudnya salah fatwa atau omongan elek tempat hukum timbang sawangane sopan salah napa fatwa. Kalau salah fatwa itu fa'atau satu ilu napa fa'atau biduri ilmin fadlu wa adl. Eleng-eleng dadi lomane tiyang majusi iku barokah ngantos do hidayah. Salah bah sing saleh dekem ning masjid kaya ngono. Iki sing saleh tukang itikaf, meneh saleh sampeyan ora tau dekem ning masjid, malah bahaya kali masjid. Salah bah wis saleh tukang itikaf gara-gara masjid gak ono gunane kabeh wis saleh. Meneh sampeyan arang-arang nopo? Arang-arang ning masjid, penggene ning warung, masjid wae takut bala wae malah. Tak terima salah bah ulo. Coba tengok tenang. Zaman lari pada hadis sokai. Wis hadis sokai di bener Al-Quran. Cerita salah berat di bener apa? Manuk wedi. Sifat wedi itu wedi. Wedi tenang. Sing enak mau marah. Ora usah wedi ini. Ngerasa mustahil. Angel kan dadi wedi. Ngerasa apa? Mustahil. Malah repot bener. Jadi ora tahu pikiran nomo. Mereka ngerasa apa? Mustahil. Wah, itu parah melarat gak diselera. Melarat tidak cita-cita. Apa? Itu apa? Orang terus menstatuskan diri apa? Mustahil. Kau repot. Orang berhak nombor. Wah, repot. Bon kalau terus lagi. Faidah wajabat dulu. Jadi ini eleng-eleng tenang. Mayoran itu penting. Sampai carane mayoran ini diwarah no Quran. Mayoran itu penting. Sampai carane diwarah no Quran. Carane nyembelih, ora nyembelih kudu dagingnya dibagi ngene-ngene. Masa niki wong saleh-saleh saiki jarang mayoran. Kok wedi duwe kalon. Wong fasik-fasik di desa juta wani mayoran. Wong saleh imam masjid utawa imam musala anak urung duwe 1 juta rawani to. Akhire wong fasik di 1 juta iso duwe pengaruh wong 20 30. Kita sing wong saleh kangelan golek napa? Pengaruh gara-gara tadi kita tobat kan, jempol kadung-kadung medit turunan itu tobat. Kadang orang kena disalah, kalau kita nanti siling no bapak, itu jogeman gak nyala no wong ora iso duwe mata itu. Bapak nak nyontok no lu, coba wong medit itu boleh santri lah tetap medit. Itu angel, itu aku roh medit itu mulai baik. Nambah mana ada di keluar itu kalau bodoh, bodoh santri itu tergeblak. Itu nak bapak bodoh, ya bodoh, baik bodoh, ya bodoh. Jadi paling angel ngadani waktu itu turunan itu angel.
Makane wong nyalano wong teman-teman yo ora iso, kadang medhit yo turu. Bodoh kadang yo turu. Lah nek iki sepun kan do menangi bodhone bapak. Lah anake mondok dadi cah koplok. Menangi bapak dhisik apa to angel ra karuan. Bareng anake. Sampai akhirnya pengurus di Kadanco nak nakal bar dong, aku rombai malah nemen deh repot. Wah, ya so kudu mulane wong yo ngerti syariat, tapi yo ngerti hakikat. Kadang wong medhit yo napa turunan. Jadi bocah iku kena dikandani, tapi wong kene uga napa. Mane dulu tetep tauan au kar. Ya ora tak tersinggung cerita ilmu, tersinggung biasa mawon. Ini kan urusan ilmu. Ya ora kena disalahno teman-teman. Kados kendel yo gen. Wong Arab ku kendel-kendel, wong kene kendel. Wong Jawa wis kene ngeten iki klunak-klunak ngene ora. Wis kene. Lha iki kene kan ra iso dilawan kan. Kadang tiyang diwatak boros iki bae yo boros. Mulane kawin niku disunatno untuk kerabat. Mergo nek gen medhit sak dinasti medhit kok medhit banget. Enak menawa untuk wong liya iku silah. Paham ya, nanti wong liya nak menawa apa? Iya. Mulane cirine kawin itu makruh untuk akorib, untuk nopo? Selain rapati sahabat mari anak guru dari Fatul Muin malah oleh analisis nak rapi misanan rapati sahabat terus anake mengi jadi anake nopo? Tak cara kula ya ora ngono to, di plus tadi itu ya nak menawa watak elek niku kok gak nemen. Lho kene nemen. Pun betul sombong, gen kula nu gen apalan. Bapak riyen pinter apalan, bapak kula apalan. Kula nu ngapalo hadis nggih boten kesulitan, padahal nggih lafate ya aneh. Saniki anak kula Hasan nggih nak ngapalo nggih gampang. Padahal nggih boten paham mesti alit. Dia seneng mau ngapalno. Dari poten ana gen ora apalan, jebule dirunut yo bapak. Sekolah ra munggah yo mule bapak. Ayo repot. Itu pangeran. Jadi kenyala nang masjid teman-teman yo keliru. Cek bapak paham. Berbeda cek nopo. Takokno wong sing kuno. Wah, itu ora masjid mbake medhit lho. Itu yo ana. Repot iku. Tapi iki hukum tak critakno. Rasa tersinggung ya sama awon. Tapi ya kudu dirubah lewat hukum ya. Cocok kudu latihan dirubah dilawan. Mulane Allah namun juga ikhtiar tauan au cara. Ada sekolah nggih sering nglawan watak kula piyambak. Misale kula pribadi, kula niku seneng usaha sering dhewean. Mbah kula bapak riyen mulai kawin ngantos kapundhut iku poso teng taman. Bapak kula niku jenenge Ki Nur Salim, biasa namanya Mbah Nur Salim niku mulai nikah ngantos kapundhut iku poso. Dalah kapundhut iku poso. Mboten ada misal ing kamar kecuali Jumat. Dan itu terwarisi saya. Kula niku seneng usaha, seneng dhewean nganti sakniki. Kalau kumpulnya nggak benda musang, mulai kalau rasa seneng tamu dia orang unsur gen, ada unsur gennya memang bahkan dulu ya ada seneng tamu. Ya kayak gitu kan. Tapi saya sebagai orang alim pasti mulang kan, karena dia khawatir umat bilang rukun bahaya kan. Dan tapi gen saya memang gen seneng sendiri, bahasa saya itu seneng sendiri. Dia pernah jumatan. Kulorian seeling anggar sowan teng Mbah kula dianggap kan tiap sowan langsung ke kamar, mesti teng kamar. Nah, wong turu janggal. Berturu lagi tak jam juga. Kok boyoke ra kesel, kira turu mana kira dene. Ono wong kok apa turu. Dua orang turu. Ya itu tadi itu ke. Mulane pangeran iku wong ora kena disalahno nemen-nemen, kadang betul nopo. Oke. Pemenang cara medis malah jelas kadang mau penyakit apa sih takokane bapak am apa loro begini kadang ternyata ya penyakit nopo turun. Ane hukum itu ya wajib mbok lakoni, ngritik wong medhit wajib mbok lakoni, tapi ya kudu percaya ilmu hakikat kadang nggih. Nah, namane nang rapi wong sing ora medhit dadi kok anakem wis rondo ilang. Kok medhit to napa? Medhit wis parah nek wong medhit plus enak min plus. Ya ampun, tapi terus ayat itu bakat kurban, bakat mayuran kok detailnya kalau ini. Boleh diabaikan begitu saja. Nah, yang pengiran bakat tenanan diberi apa? Diabaikan.
Karena sapi mbok sembelih nang pangan 40 minha. Nah, mbok pangan wa atimul qani awal makan-makan mbek wong sing kurang sing butuh. Saiki sing iso nglakoni ngono ku wong fasik. Wah, sing iso nglakoni wong ngono ku wong fasik. La yana labuha lukumuha wala dimauha wala kiyana lutaqwa minkum. Kajari kasah koroha lakum itu kabiru wa alamah. Inna wa ta'ala juga biwanil ladina amun inna wa la bukula kawanin kabur. Ujina paringi izin di ladina ketiwa ngake yuko talu nakang perangi sopa ladina. Diparingi izin bi anna kumpuli. Klan saat temen aladina yuko talu kumpuli mungkin aningkaya sopa aladina yuko talu. Niki awalu ayatin nazalat fi jawazil jihad. Niki pertama ayat sing ngolehno nabi napa jihad. Sebelum itu nabi diharamkan perang. Nggih, 13 tahun di Mekah itu nabi diharamkan melawan. Terus saat teng Madinah niku untuk instruksi angsal izin kalau diperangi. Eling-eling sama tunggu dalil ekstremis. Kalau diperangi ayate udina lil ladina yuqatalu. Yuqatalu itu mabni majhul. Bagi yang diperangi itu oleh ngelawan. Udina tin izini bila dina ketiwa ngakayu kota luna kan perangi sekolah dina ayil mukminin atau ketiwa mukmin kabeh apa dikotilu yang to nglakoni perang sekolah dina. Jadi wong mukmin sing den perangi iku oleh nglakoni perang. Jadi sesuai dewe apa wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo kowe oleh ngusir wong kafir, tapi mergo kowe Ora wong kafir tengok-tengok ning omah ora tau ngusir kuwe terus mbok usir ora oleh. Jadi wong ayate wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Qatilul ladzina yuqatilu merangi wong sing merangi. Kados niki udina lil ladzina yuqatalu. Jadi wong sing diperangi iku oleh membela ora kok tengok-tengok terus perang dhewe ora. Wajib tahu kita awal ayat ini kawitannya ayat najalat yang turun apa ayat di jihad dan jihad. Wong sing diperangi iku bi annalumlan sakjane wong sing diperangi zulimu jenenge kaya sepur ladina. Epidemil kafirin sekelawan sudah dolime wong kafir iya ku yo ing aladina. Wa inna wa ta'ala iku ala nasri ing atase nulungi wong kafir iku lakotir nek dene dadi kuwasa. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.